Pak Bagus ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau teks deskripsi. Sadurunge mlebu pasinaon, mengko kira-kira awake dhewe arep sinau ngenani pangerten teks deskripsi. Banjur struktur-struktur teks deskripsi, titikan utawa ciri-cirine teks deskripsi, lan liya-liyane. Kira-kira awakmu wis siap sinau apa durung? Yen wis ayo diwiwiti saiki. Teks deskripsi yaiku salah sawijine wacan sing nggambarake sawijining bab kang adhedhasar nggunakake tembung-tembung kanthi cetha lan kaprinci. Tegese kaya mangkene, teks iki bisa nggambarake objek, papan panggonan, utawa prastawa kanthi cetha kaya pamaca iku bisa weruh, krungu, lan ngrasakake dhewe apa sing dideskripsikake utawa digambarake. Banjur ngenani struktur teks deskripsi, kurang luwih kaya mangkene bentuke. Sepisan ana bab deskripsi umum lan deskripsi bagian utawa perangane. Sepisan ngenani deskripsi umum yaiku pranyatan umum objek sing dideskripsikake. Banjur deskripsi bagian yaiku isine ngenani bagian-bagian saka objek sing dideskripsikake. Biasane kasebut isine teks deskripsi. Pungkasane ana simpulan, isine ngenani kesan panulis marang objek sing ditulis. Iki sipate opsional. Sing umum yaiku biasane mung deskripsi umum lan bagian wae. Tuladhane kaya mangkene. Neng bagian deskripsi umum, awakmu arep nulis ngenani kewan ingon-ingonmu sing arupa kucing. Banjur neng bagian iki awakmu nulis ngenani jenenge sapa, ciri-cirine kaya apa. Banjur neng deskripsi bagian nembe awakmu nulis ngenani liyane. Kayata nggambarake fisik isine bisa awake sing lemu, mripate bunder, lan prilaku saben dinane kayata pinter, manut, lan seneng yen dilus. Kurang luwih kaya mangkono ngenani teks deskripsi. Saiki ayo mbahas titikane teks deskripsi. Teks deskripsi iku bisa katebak utawa bisa dikenali ciri-cirine. Sing sepisan mesti nggambarake ngenani salah sawijining bab banjur anggone nggambarake salah sawijine bab, mesti dilakokake kanthi ngrangsang kabeh panca indra manungsa. Banjur teks utawa wacan deskripsi iku mesti bisa nggawe pamaca utawa sing ngrungokake bisa ngrasakake, utawa weruh dhewe bab apa sing diandharake utawa digambarake. Banjur mesti nggunakake pola pangembangan spasial lan sudut pandang objektif. Tegese pangembangan spasial iku metode nyusun teks adhedhasar ruang, wektu, utawa lokasi objek. Banjur tegese objektif iku menehi gambaran objek kanthi faktual, apa anane karo kahanan objeke. Tamtu tanpa nyampurake bab opini. Kurang luwih kaya mangkono ngenani apa iku teks deskripsi. Saiki coba dibayangake kira-kira awakmu duwe gambaran objek apa sing ana neng pikiranmu, banjur coba ditulis, dideskripsikake neng buku tulismu. Saiki ayo, supaya ngerti apa iku omah joglo, digatekake kanthi tenanan sinau ngenani perangane omah joglo. Dadi sepisan, omah joglo iku omah tradisional khas masyarakat Jawa sing didominasi, utawa umume nganggo bahan material kayu jati. Ciri utawa titikan liyane yaiku wangunan atap sing dhuwur lan mlengkung kaya gunung. Jeneng joglo kajupuk saka tembung tajuk loro, sing tegese tajuk iku atap omah sing bentuke krucut utawa lancip kaya gunung. Biyen, omah iki minangka simbol status sosial sing mung bisa dibangun dening bangsawan utawa priyayi amarga mbutuhake prabeya sing gedhe. Oke, ayo dibahas teko siji perangane omah joglo. Sepisan ana bagian teras utawa pendopo. Ruangan ing ngarep sing biasane tanpa sekat, fungsine kanggo nampa tamu utawa nganakake acara. Sakliyane iku gunane kanggo ngrembug perkara sing sipate kadonyan. Upamane ngrembug babagan pagawean, dagang, bisnis, lan liya-liyane. Pralambange pendopo antarane, siji perangan iki kudu tansah dibuka tanpa wates ruangan. Tegese luruhe pribadi wong Jawa sing tansah tinarbuka utawa terbuka lan mentingake karukunan lan kekancan.
Loro, pralambang sifat raket antarane sing duwe omah karo tamune. Kudu bisa padha-padha ngurmatine. Banjur ruangan sing tanpa sekat iki minangka njumbuhake lingkungan iklim tropis, mula ruangane digawe jembar lan amba. Kaloro ana pringgitan, yaiku ruangan tengah sing dadi penghubung antarane pendopo lan omah jero. Ruangan iki isih kalebu papan umum utawa publik. Ing jaman biyen ruangan iki kerep digunakake kanggo nggelar wayang kulit, mula dijenengi pringgitan sing asale saka tembung ringgit utawa wayang. Pralambang ruangan iki ora liya kanggo nuduhake yen manungsa nduweni kewajiban kanggo nguri-uri lan ngrembakake seni budaya. Katelu ana dalem agung, yaiku perangan inti utawa omah buritan sing fungsine minangka panggonan privasi utawa kulawarga. Wujud ruangan iki persegi utawa kotak lan tinutup karo tembok ing patang sisine. Perangan iki paling penting lan baku sajrone wangunan joglo utawa omah tradisional Jawa. Pralambange yaiku nuduhake lamun urusan kaluwarga iku dirembuk kanthi bebarengan lan wong liya ora kudu ngerti urusan pribadine kaluwarga. Banjur papat ana krobongan utawa sentong. Yaiku ruangan sing istimewa. Sakliyane kanggo ngaso utawa istirahat sing duwe omah, sentong iki biasane kanggo nyimpen pusaka lan piranti aji liyane. Biasane sing duwe omah anggone ngibadah yo neng ruangan iki. Pralambang saka sentong yaiku ateges nuduhake yen manungsa iku tansah kudu eling marang Gusti kang paring kanugrahan. Sentong iki kaperang dadi telu. Sepisan sentong kiwa gunane kanggo kamar istirahat kaluwarga lan kanggo nyimpen beras uga alat tani. Loro sentong tengah utawa krobongan, biasane papan iki kanggo papan unjuk diri. Sentong tengah mujudake ruangan kang sakral uga kerep dinggo upacara utawa ritual kaluwarga. Papan iki biasane kanggo nyimpen pusaka kaluwarga. Pungkase sentong tengen gunane padha karo sentong kiwa. Pungkasan ana perangan pawon utawa gandhok. Ruangan iki mapan ana ing mburi dhewe. Senajan katon sederhana utawa prasaja, nanging ruangan iki uga minangka dadi ruangan pribadi. Pawon iki papan kanggo masak, banjur papan kanggo dahar, lan papan kanggo adus. Pawon iki nduweni pralambang kaya panganggone, mula dipapanake ana ing mburi supaya wong liya ora ngerti nalikane sing duwe omah lagi resik diri utawa dahar. Bab iki nuduhake yen manungsa kudune asipat gemi, setiti lan ngati-ati. Tegese ora boros lan njaga kapribaden kang siningit utawa tersembunyi. Banjur wis mudeng ngenani perangan-perangan ruangan saka omah joglo. Saiki coba digatekake bagan utawa denah saka omah joglo iki. Bedane antarane denah omah rakyat biasa karo denahe omah para bangsawan jaman semono. Ana bedane yo. Tamtu saka tata letak lan ombo lemahe. Kira-kira neng sakiwa tengenmu, isih ana omah joglo lawas kaya mangkene apa ora? Yen ana neng ndi, ayo dikomen Sherlock. Kurang luwih kaya mangkono pasinaon ngenani teks deskripsi bab omah adat Jawa. Muga pasinaon iki bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu yo. Ojo lali digladi nyerat utawa nulis teks deskripsimu dhewe. Oke, enteni pasinaon liyane neng kanal YouTube Pak Bagus. Matur nuwun.